Cek cek. Sugeng siang sedaya mawon. Yo, se kurang apa? Omahe cedhak kok yo ngari. Dadi wanita. Urung teko. Kurang apa? Aku iki nggone tresno. Ning tatu wis ra bisa ditambani sae mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen ta weruh sliramu jejer dhewe andum tresno ngumbar nafsu sirahmu rapi sanjaga wis milio tresna aku apa dewi wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali monggawe kelani rasa rasa tresno siramu rapi regak gak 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 sesuwon enggal leparingan eling jos eling garan luar kota nyandi ayam mendang tak kandhanan dari Eca bola bel sampai nih pantai gak udah woi ku ngeran nih aku gombalnya gombal pantai Yang kau berok
dobel-dobel ya, Rom. Ya. Lagi awan-awan kok wis lara ati ya, Nas. Halo-halo ya, Allah pandangan jarak jauh ngene iki lho. Nggih. Wilujeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki son dalemipun sinten Mbak Indah Kalula? Dalemipun Bapak Rebut kalih Ibu Herlina. Pak Rebut? Pak Rebut. Kalih Bu Lin? Nggih. Halo Pak Rebut ingkang pundi nggih? Halo. Pak Rebut. Oh, halo. Halo. Oh. Ngurusin niku jaranan. Oh, nyegat jarane. Ini dalam rangka khitanan mestinya ya. Wali matul khitan Dek Heril Zainal. Wih, Dek Zainal. Ah, betul gemoy ning ngene lho, Rom. Sing endi yo sik tak golekane mesti ketara dhewe iki. Goleki. Iki jarane gak kembang kabeh mesti yo. Iya. Walah-walah cantik-cantik iki pasukan nopo yo? Iya, apa Dek ngang apa ana nyanyine yo engko ya? Oh, kok nyanyi to iki pasukan drum band saya. Oh, drum band. Karo jaranan kan wis dadi apa jenenge? Adate masyarakat Galdowo to. Yen to ana sapa wae sing khitan sunatan mesti acarane yo ngene iki. Tirik-tirik ana ketobraan. Ya nek jaranan kok barongane urung metu. Urung nyaploke kowe engko ya. Aja wedi aku. Angge matur sembah nuwun kagem Pak Rebut nggih. Pak Rebut apa Pak Rebut? Pak Rebut Mbak Ara. Nggih Bu, Pak Rebut Bu. Nggih. Pak Rebut. Pak Rebut saha Bu Lin nggih. Sampun kersa nimbali Wahyu Manggala. Wingi satu hari yang lalu awak dhewe sowan kono ya. Nggih, wonten ngablak. Rada erek ya. Sak desa padha tunggale. Muga-muga masyarakat Galdowo mboten wonten bosone kalian Wahyu Manggala nggih Bapak Ibu nggih. Tansah seduluran kalih masyarakat Galdowo mriki. Mugi-mugi adik sing dihitan Dek Zainal nggih. Dadi ya putra yang pinter, putra yang soleh ngabekti kalih wong tuane. Amin. Ah, tambah pinter wis sembuh mestine ya. Sampun. Oke lah kalau begitu. Ya, caos lipur nggih. Nggih. Ugi mugi-mugi sak bibareng nimbali Wahyu Manggala keluargane Pak Rebut tansah pinaris seger waras. Panjang umur rezeki kathah nggih. Tamu ndang samurawuh matur suwun. Simba-simba kok yang saking dolokan. Saking dolokan. Saking kunir Mbak Mantan. Sito wayah ugi. Ngono. Nggih, saka nganu sumber. Sumber. Nang lho sing gendut nang. Oh, nggih seret. Eh seret. Iya iya iya. Oke lah kalau begitu ya sayang okay. Tos liper suwunane Mbak Mantan kunir nek wae wonten kembang rawe. Kembang rawe. Iya, niki sido wayah cinan bana. Oh, Pak Tris jangan lupa lagune nganu. Masa lalu Zizan. Oh masa lalu Zizan. Mas Ari, masa lalu Zizan masih kelingan Mas Ari. Masih. Loh kan yang ngono. Lah piye wong kahanane angin aku orangnya ya ra iso ya. Wis sendut-sendut barang kuwi lho. Nganu peregangan otot saya. Ya berreya ya. Oke, okay. Ya Mas. Katuran kembang rawe pen alusan nggih. Nggih. Mau tayo ke Mbak Pacamar Sari sembarang Mbak Rom, sing penting kembang rawe. Nggih. Bareng RHS syuting nggih. Nggih. Telung dino ngedur cah. Ngedur gak bali. Mangga. Mesti bingung iki. Yuk Mas Ari. Yang lagi nonton streaming juga bareng RHS WM Lecing syuting siang. Mbak menawi saking Pak Rebut, Bu Lin ngersake tembang apa saking ibu-ibu tamu undangan mau request lagu nggih monggo. Oh iya tayuban wae nggih monggo. Ben sing tua-tua ya melu nggih. Ngrasakno. Posisi. Yo. Oh kowe, ya engko tak pacaki ngono, jaran dhewe nang guritan. Yo Sampai jumpa.
kowe kembang kenongo hatiku digawe loro kembang melati agawe larane ati kadung buyar mula wong tresno ora kena sembrono ora becik kanggone para wanita kembang irame iki paribasane iya tinimbang yuk lumbang lumbang yuk dancer dancer lumbang lumbang yuk yuk mbak mantan dalam yuk derek besong mbak ah isen on yuk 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 sampun
nyuwun kula aturi kembang rawit dungane nang Roro Jonggrang anu ya kaya lakone ya lakone lakone engko kita bersama-sama akan disulap oleh pesulap merah menjadi wanita-wanita yang pintar mencari uang. Lah rumang samu apa? Tak kira disadot dadi patung. Oh, nah iku kan lakone. Lakone. Nah iki kan kehidupan nyata. Sampun katuran nggih, menika nggih diaturke kagem sedaya tamu undangan Bapak Ibu yang wonten ngajeng, kanca-kanca yang sudah hadir siang hari ini. Soko peranti mau ya sayang ya. Heeh, terutama terspesial tuan rumah mugi renok ing pegale Mbak mantan kune rugi nggih. Nggih, tanduk napa mboten iki Mbah mantan nggih. Mbah. Mau sangune dua ya karo bengi nggih. Kalih mangke dalu. Bengi sembarang dengah. Nanging Mbak mantan mboten saged rawuh. Jarane ya wedalane Mbak Arum. Mbak Arum. Mbah mudeng nggih Mbah nggih. Rasa-rasa munggah wis ora apa-apa engko streaming bareng RHS ya. Dilanjut ya permintaannya. Ada Ziza masa lalu, ada Cinan Bana. Cinan Bana dulu geng, soalnya aku belum melihat tak tres ini iya, sudah datang atau belum. Iya, aku nengkak sih. Oh, pokok punya aku ya belum tahu. Mau iya. Mas Sari ada Zizan, kok Zizan. Cinan Bana lagu nih, lagumu ini terviral-viral. Iya. Wah, ini Mbak Uti lumpuk dati siji ini mesti ya Allah. Ini mesti sok nek tua nem tos. Tua-tua nek kabeh maksudnya. Biar nom-nomannya ya penggiannya joget karo nyanyi ya Mbah ya. Saya ini terima dati pemirsa. Sama nek tua ada reuni ya Ram. Oh iya baik, mugi-mugi Mbak ya seger waras panjang umur ya Mbah nge. Saya so awak dewe mainnya nong di lentos. Dowan. Dowan kok ini ya erek ya. Cakep. Nonton malah ya Mbah nge. Mangga Cinan Bana. Itu siapa dia cili kaya ayam ngono. Thank you.
Oke guys, berhenti sejenak ya sayangku. Tunggu mbak. Masa lalunya rungono. Monggo mas sport yang kuning ge, saking simbahku ndolokan. Saking ndolokan. Sumangga. Kenak untuk sak rep kenak. Gue sak rep ya tandu. Gimbul. Thank you.
ngersake tembang, Bu. Bu, mboten manut mawon ya, wa Gusti penake ya. Ya wis yuk, kok nyanyi Dik mergo wis ra permintaan. Iki mau ya keselak pirang-pirang jam nanti. Sapa iki? Budak wektu kersane lakone tutek sembarang. Saliten. Nyanyi lagu sing apik, sing apa sing lawas pol apa sing anyar gres sembarang sing penting apik. Semangga lagune apa Mbak Tun? Nyanyi apa? Sembarang dinga wong Bu Lin sing duwe gawe wae manut kok. Campursari dangdut rock and roll. Apa klasikan? Campursari ae nggih. Ya wis apa lagune? Cucak rawa. Kowe kok ngono le, Bul. Ya wis cucak rawa timbangannya bingung. Ayo Mas. Gas, pol. Oh,
kalian mau ya sayang ya. Yeah. Tadinya awak dewe mboten saged maksimal lah ya. Bariki awak dewe ngai kewajiban ngonten pepungkuran ya. Nggih, okay, diaturi. Gara-gara sebotol minuman ya Mbak Ru. Hah? Hai. Kok hai ta? Gara-gara sebotol minuman iku nek ya omongane lancar ya. Kaya aku kaya kue. Lah nek sing rahasia apa ya Mas? Gara-gara sebotol minuman ini lagu koleksi terbaru dari Semerwal Music Okeploan ya. Dari Mbak Mit juga nggih. Dari Bayu Manggola. Wes. Ya. Ready bosku? Lagu anyar iki mesti. Awasnya Arjunem kesiram es lho Mrul. Ih, sembrono. Dupeh entuk teh pucuk umbruk-umbruk terus ditukokno es batu iku lho. Semangga. Apa? Senengan ya. Bonus. Hobi anak muda sekarang
Nah.